VSP campur sari. Saben dina rasane ra karuan, ngombe kopi legi ning rasane pahit tenan. Mangan mangut lele rasane kok padha tempe. Apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Aku mbok yo sampun lenesu nesu kabeh iso. Rasah kudu nganggo metu bukti panen baras ayumu. Gak beda karo atimu. Rungokno kembangan manisku. Duh sayang ngapun saestu, yen terasa ket nuruti apa karepmu. Aja sumelang ana dina liyane, bakal tak upayake mbok kepiye carane. Tresnaku